Okay. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Smois. Ganti jilbab, guys, jilbabnya ketelingsut. Lalinan aku, buka kalian enek Dek Kaila, enek Mas Jojo, enek Soponeh nih, enek Mas Eli, ya. Numpak apa? Mbak motor kok wis mati kok. Ora. Mak aku gak melok. Kok motore dikene. Digotong nek dijipuk. Ya guys, saya kasih cilik-cilik sangu ora. Ya ceklek. Mbak Deni andom samu. Nah, ayo antri. Sing akeh, tak setengah ku mburi. Wes. Mari, mari. Mas. Numpak apa? Numpak dokar. Numpak bentor. Sopo iki? Mbok e. Mbok yo aja sing kuwi le, sing abang le. Anu piyambakan perak guys yo. Tang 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 tang. Mobil kenapa kowe? Kok teni-teni kok ning. Wis sangu banyu apa ora? Sangu banyu. Seperti biasa, aja sombong. Ning atas aja susah di saat di bawah. Dadi kene aja sambat. Aja ngilangi tradisi bontot, ya. Susah pun harus senang, oke. Mek banyu adem. Aku gak di banyu adem. Aku tak mek.
Oh, tidak ruwet ya, Jo? Ruwet ya. Ayo, Jo, tidak raro. Dur gue. Rame guys dulu apa? Iya. Ngajak mulai nak. Urung apa-apa wis ngajak mulai. Sampai jumpa di video selanjutnya.
Wes ngene kok lain, Pak. Males.
nggih. Niku